Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladziina laa yarjuuna liqaa'anaa laulaa unzila 'alainal malaa'ikatu aw nara rabbana. Laqad istakbaru fi anfusihim wa 'ataw 'utuwan kabira. Yauma yarawna al-malaa'ikata la busyra yauma idzil mujrimiina wa yaquluuna hijran mahjura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Wa qala alladziina lan ngucap sapa alladziina wong akeh layar juna kang ora arep-arep ora meyakini sapa alladziina liko ana ing ketemu ingsun la yakhafuna tegese ora kuwatir sapa alladziina al-ba'sa ing anane tangi sangka kubur. Wong-wong sing yakin ra bakal ana tangi sangka kubur iku komentare laula unzila alainal malaikatu. Laula unzila mbok yo den turono, hala unzila mbok yo den turono alaina ing atase kita sapa al malaikatu malaikat. Fakanu mongko ana sapa para malaikat rusulan iku pira-pira utusan ilena maring kita. Aw naro to ningali kita robana ing pangeran kita. Fanuh baro mongko dikei kabar kita. Dikai kabar di anna Muhammadan kelan saten Muhammad itu Rasulullah utusane Rabbuna. Qala dawu sapa Allah taala laqad istakbaru fi anfusihim. Laqad istakbaru teman-teman sombong sapa ngakeh takabbaru tegese sombong sapa ngakeh. Fi anfusihim fi sya'ni anfusihim ing dalem awake utawa tingkahe awake kabeh. Wa atolan lajut sapa ngakeh sapa tegese lajut sapa ngakeh utuhan kelan lajut kafiron kang gedhe. Wong-wong sombong kabeh bitolabim kelawan golekine wong akeh. Nuntute wong akeh ru'ya tawahi ing ningali ning Allah Subhanahu wa taala di dunya ing dalam dunya. Wa atau ta'atu bilwawi kelawan wawi ku ala aslihi ngatasé asline atau pancen nggih nakis wawi. Bi khilafi itiyan lan badane lafat itiyan bil ibdali lan digenti ya fi Maryam ing dalam surat Maryam. Yauma yarawunal malaikata ing dalam dinane ningali sapa ngakal malaikata ing malaikat fi jumlatil khalaiki ing dalam barengane pira-pira makhluk yaumul kiamat ing dalam dina kiamat wa nasbuhu tanasapi yaum bi uskur atau biskur lan lafat uskur muqaddaran hale den kira-kira ana uskur yauma yarawunal malaikata la busyra iku ora ana berita gembira iku mujud ora ana kesenengan iku mujud yauma idin ing dalam dinane yauma yarawunal malaikata lil mujrimina kedhe pira-pira sing dosa. Maknane mujrimin ayul kafirin tegese pira-pira sing kafir. Bi khilafil mukminina kan berbedane wong mukmin, falahum mongko iku al mukminun al busyra ta berita gembira bil jannati kan bus warga. Wa yaquluna lan ngucap sapa kufar, ngucape hijra mahjura, utawi iki wis ketutup sangka kaapian. Maknane hijra mahjura pokoke hijra ketutup, mahjura dihalang-halangi. Pokoke saiki wis ketutup sangka kaapian. Ngucap ngono ala adati mengatasi adati kufar di dunia ing dalam dunia. Idza nazalat nalikane tumurun bihim kan kufar apa syiddatun apa kerepotan. Ai iwazan ma'adan to autan ma'adan tegese perlindungan sangka barang sing elek. Ya saiduna karepe njaluk perlindungan sapa ngakeh minal malaikat sange malaikat. Kala dawuh sapa Allah taala wa qadimna ila ma'amilu. Wa qadimna nyuguhna ingsun, maksude wis menyuguhkan ingsun. Amit ta tegese wis nyejo ingsun, maknane wis dhisikno ingsun. Ilama maring perkara amilu kang lamar sapa kufar bin amalin sanging amal, minal khairi sanging apik. Kasodakoten godine sedekah silaturahim lan silaturahim. Wa qira defen lan mulyana tamu. Wa qira defen lan mulyana tamu. Wa ighatsati malhufin lan nulungi wong sing susah utawa butuh pertolongan di dunya ing dalam dunya. Wong-wong kafir ngamali tak dhisikno piwalese ning donya. Akhire ning akhirat fajal nabi. Mongko gawe sapa ingsun ku ing amal tak gawe habaan ingkang dadi debu mansuron sing ditebarno. Atau fata morgana iki. Wa utawi al-haba al-mansur iku ma perkara yura kang den ningali apa ma. Fil kuwa ing dalam pira-pira jendela alati kang alih kang ngatasi al-kuwa samsu te srengenge. Ditingali kalbubari kok dene onane debu al-mufarraqi kang beterbangan. Ai mislahu tegese khalis padane al-hubar al-mufarraq fi adami naf'in dalam ora anane manfaat bihi kelawan iki amal maksudnya idza sawaba krana ora ana ganjaran wujud fihi fi amalil kufar li adami syartihi krana ora anane syarate amal
Wa ijazauna lan den walas sapa kufar alaihi ngatasi ngamal fid dunya ing dalam dunya. Ashabul jannati te pira-pira penduduk swarga yauma idzin ing dinane kiamat, yaumul kiamat ing dalam dina kiamat iku khairun wa apik apane mustaqarron, apane nggon netepe. Minal kafirin dibanding wong kafir fid dunya ing dalam dunya. Wa asanu lan luwe apik apane makilan dadi nggon turune, nggon santene, nggon turu awane. Minhum dibanding kufar. Mau diuqa ilatin, tegese panggonan nggon turu awan fiha ing dalam jannah. Wa ya ta ila iku al-istirahat iku istirahat nisfan nahar ing separone rino. Fil harri ing dalam musim panas. Wa khidalan ten alaf ing dalika sanging mungkon-mungkon dawa asanu makila apa ing kidau hisab apa selesai hisab finis sinahar ing dalam separone rino. Kama kok sine perkara waro dagang tumeka apa fi hadis ing dalam hadis. Wa yauma tashaqqaqu la ing dalem nane dinane suwek apa asama ulangit. Ai kulo sama ing saben-saben langit. Suweke bil gomami kelan anane mendung azab. Ai ma'hud sartane gomam, maksud mriki gomam mendung azab. Wa wa te gomam goimun iku mendung abyadu kang putih. Wa nuzilalan ten turuna sapa al malaikatu malaikat ning kuli sama ing lan sanging saben-saben langit. Tanjilan kelan turun tenan. Wa te yaumul kiamat idin kiamat. Wa nasbuhu ta nasabe iki la dawuh wa yauma tashaqqaqus sama. Iku biskur kelawan dawuh uskur. Muqaddaron wa fikiru atin bitasdi fi sini tashaqqaq. Dadi wa yauma tashaqqaqus sama. Dadi saksine ditasdid. Wa yauma tashaqqaqus sama. Wa yauma tashaqqaqus sama. Bitasdi fi sini tashaqqaq. Wa mitak lan ngiram ta'sannya fil asli fi ukhra inda wa fi ukhra indam kiro asing liya wa nunzilu binuna ini kelan loro. Wa yauma tashaqqaqus sama'u bil ghamam wa nuzilal malaika wa nunzilul malaika. Binuna ini kelan loro sing asaniyatu sing kedua sakinatun mati. Wa dumulam lan dumailam karuan muga boten wonten amil nasib jasi wa nasbil malaika lan nasbi malaikat. Maksude wa nunzilul malaika tanzila. Wa nuzilal malaikatu tanzila. Wa fi qira'atin berarti wa nunzilul malaikata tanzila. Al mulku yauma idzil haqqul rahman. Al mulku utawi kerajaan yauma idzin ing dalam dinane iki. Al haqqu iku dadi barang sing nyata sing mesti lil rahmani kedhi Allah sing rahman. La yusyriku ora nyekutoni hu ing mulku ing Allah fihi fil mulki sapa hadir wong siji. Wa kana lan ana apa yaumul dina yauman dina al kafirina atase kafirane ku asiran ku angel banget. Bi khilafil mukminin kan berbeda di wong mukmin. Wa yauma ya'addu dzalimu ala yadihi yaqulu ya laitani takhassu ma'ar rasuli sabila. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Pun kula terangaken iki terus niki nunjukno nek agama niku ya agama. Agama niku gadah khayal. Betul. Agama mulai zaman Nabi Adam ngantos samangke ngantos jemben dugi kiamat. Niku wonten khayal. Khayal niku jenenge padha tapi cara keyakinan mboten padha. Misale ngaten. Keyakinane tiyang Islam Kanjeng Nabi Muhammad diutus lewat malaikat sinten? Jibril. Tapi wong kafir ora kurang pasal. Ya nek pancen tenan ana malaikat, ya malaikat iku muncul. Muncul ketok di permukaan terus ngumumno nek Muhammad itu resmi utusane. Gusti Allah gak kurang ajar la qad istakbaru fi anfusihim wa atau utuwan kabira. Utawa awana robbana pancen pangeran muncul ning permukaan terus ngumumno nek Muhammad iku rasule. Nek ora ya aku ora ngandel, saya Muhammad bodoni. Iku jare tiyang-tiyang napa kafir. Jadi nak cara istilah tenggene surat Isra, autus kita sama kama ja'amta alina kitaban au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Au yakuna laka baitum min zukhrufin au tarqa bisama. Walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alina kitaban nakra. Tingatan ya rumono iki terus sampean benak dadi kiai dadi wong saleh iku ora kagetan. Tiang-tiang kafir percaya anane Allah Subhanahu wa taala. Yo yakin tenan nek tinggal langit bumi ku Allah. Cuma ketika Allah milih Rasul Muhammad, mereka janggal dan ingin memastikan nak Rasul iku diumumno pangeran dhewe. Iku disebut apa al-ta'tiyah billahi wal malaikati
Qabila. Jadi kanjeng Nabi diapit Allah, misalnya kanane Allah, kirine malaikat, terus dimaklumatno untuk SK. Nak dekne iku utusane Allah, kudu di atas materai. Lho iya yang kafir wis pinter. Walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban. Jadi Muhammad kan iso terbang ning langit. Ora kok sekedar terbang medun nggawa kertas berstempel resmi. Nah dekne Rasul. Jadi wong kafir ya maju meneh jenenge brengkel tapi nopo maju. Wis maju ne walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban nakro. Terus kanjeng Nabi kan dawuh teng pangeran ku subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasul. Mulane dari sini ulama itu ngambil hujjah. Kebenarannya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sing paling roh iku ulama. Carane piye? Kudu anti keramat. Keramat iku ana tapi kudu mbok anteni. Perkarane nak setiap kebenaran iku butuh amrun khariqun lil adat. Iki rumono ya nak sampean menggal kata-kata kula dadi ruwet. Kula baleni malih. Kowe nak kepengin bela Kanjeng Nabi Muhammad iku nganggo manhajul ulama. Carane piye? Agama lu mbok bela mbek akal sehat, aja mbok bela mbek keramat. Keramat iku amrun khariqun lil adat, barang sing nyulayani napa? Adat. Iku nak digawa nabi disebut mukjizat, nak digawa wali disebut napa? Keramat. Mergo nak mbok bela mbek keramat iku wong kafir malah nuntuti aneh-aneh. Iku Kanjeng Nabi kon teko bareng malaikat utawa bareng Allah terus dimaklumatkan, diiklankan bahwa beliau itu roh. Itu kan tidak mungkin terjadi. Siji Allah ra iso didelok ning dunya. Utawa malaikat yo ora kena didelok. Ora kena didelok ngeten nak dawuhe pangeran. Walau ja'alnahu malakal la ja'alnahu rajulan walalabasna 'alaihim ma yalbis. Dawuhe pangeran niki rumakno iki pentingnya akal. Umpama Allah mengutus malaikat dadi rasul utawa rasul itu sangka jenis malaikat misalnya Jibril. Engko Jibril yo mendo dadi manusa. Kula baleni malih. Umpama Allah ngutus Jibril iku yo tetep mendo manusa. Mbok dadi kaya roket ra gelem ke Jibril. Pokoke dadi maksudnya malaikat Jibril itu gengsi kan maksudnya kan yo ra gelem. Karena semua ahli hadis sepakat Jibril itu nak mendo sahabat itu mendo Dihyah al-Kalabi. Nggih, sinten mendo Dihyah? Kok ganteng-gantenge sahabat itu Dihyah al-Kalabi. Tak satu pun tarikh sing nyejarana Jibril mendo Bilal, paham? Dari sapa Jibril gak duwe napa? Gengsi. Kabeh riwayat itu nyeritakno nak Jibril mendo sinten? Dihyah al-Kalabi. Kok ganteng-gantenge sahabat sinten Dihyah al-Kalabi. Ora ana sejarah Jibril mendo sinten? Bilal. Nah, contoh wong saleh iku ora gelem mulai rukun mergo meneh. Mon. Lah anak mendo wong, mendo kaya Dihyah utawa kaya wong kok wong darani Jibril ya menungso. Walau ja'alna rajulal walau ja'alna malakan. Iki la ja'alna rajulan. Nah, sampean tanglet, yo ora Gus maksude ku Jibril sesuai bentuk asline entek bumi. Jibril niku bentuk asline niku nak diceblokno teng bumi ra kuat muat. Jadi sirah Jibril ning langit, sikile ning bumi ora kuat. Lah nek ngono ora sido ana nabi, ora sido ana wong kafir mergo Kanjeng Nabi ora wis nabi, top-tope makhluke Allah. Niku roh Jibril kesempet. Kok nabi nate kepengin roh Jibril bentuk asline, Jibril dielingno. Ya Muhammad innaka la tutiku dzalik, kowe ora bakal mampu. Ora, aku penasaran aku iki kancamu ora tau roh bentuk asline. Sampai 3 kali. Bareng Jibril pemanasan, tangannya itu dicekel langit, sikile itu nembus bumi, Kanjeng Nabi kesempet. Berarti kan gelem ra gelem kudu kaya manusa. Nah kaya manusa didustakan yang sama. Mergo dianggap manusa. Nah tetep Jibril ra sidono rasul-rasul lan mergo mati. Ayo bingung no, jalukane manusa iku bingung. Lah mulane ana dewa-dewi. Terus wong Cina darani dewa, kok wong-wong darani wong Cina, wong putih India lho. India darani dewa Wisnu macam-macam. Pokoke kabeh agama itu khayal dhewe-dhewe, sitok darani ngene, sitok darani. Wong kafir lah Islamo ya. Unzila alinal malaika, kita dapat kabar dari
Pertanyaannya kan ini lho, wong kafir kok ora malaikat, wong ora iman kok nyebut malaikat. Jadi ini duwe versi dhewe, malaikat ku sapa iki duwe versi dhewe. Mulane agama iku aneh. Mulane butuh ulama. Kula baleni malih. Lana agama ora iso dibela mek keramat, kudu dibela mek akal. Agama li kaum yakilun, li kaum yatafakkar. Lah carane bela mek akal piye gampang ngeten carane tak warai. Kula tanggo takoro filawah. Anak hujatullah dari cara Islam Abdul Qadir anak hujatullah aku hujat pangeran kabeh ulama udah hujat pangeran ke sing mubasarah mbek manusa ulama. Misale ngeten. Tak warai ya ilmu mantek sing diridani Allah. Kanjeng Nabi ditampang wong kafir. Mas nak kowe pancen parek pangeran tenan. Saiki Amr bin Lu'ay pokoke sok mbambahi Kanjeng Nabi sing dhisik. Amr bin Lu'ay sampai sak mbambahi dhisik. Iku tangekno, Mas. Nek sebut tangekno nenek moyang kita, leluhur kita tak takoki. Kowe iku rasul tenan ta ora? Bagaimana berita di alam lain di sana? Kamu itu diakui ndak sebagai apa? Rasul. Mergo wong mati dianggap wong sing roh alam. Terus ketika Kanjeng Nabi ra iso wong kafir keplok, berarti Muhammad gagal. Paham ya? Ora iso mbuktekno nek dekne para pangeran kabeh karepe mustajab. Pertanyaan cerdasnya gak ngono mestine ngene. Nak kowe bela Nabi Muhammad, mestine sing wong kafir jadi tersangka ngene, dibales ngene. Yang membuat ukuran kebenaran dengan menunggu orang mati dihidupkan itu kan Anda. Saya tidak ikut bikin ukuran itu. Oh yang ingin bikin Anda kok saya jadi korban. Yo tangekno dhewe kok sing gawe ukuran itu. Paham ya? Lah wong Islam dhewe melok goblok karepe Nabi kok nuruti ben ketok hebate. Lah iku ngajak goblok bareng. Kowe ngaji saiki tak tobatno, nek kowe cek diutek ngono mari murtad. Artinya kan Anda terprovokasi orang kafir, kepengin Nabi ku nunjukno para pangeran nangekno wong mati. Jika kowe bareng Nabi ra iso, kok ra iso kan. Lah kowe setengah kafir. Ora usah ngono, ngene carane logika sing bener. Ngukur kebenaran dengan membangkitkan orang mati itu idenya siapa? Orang kafir kan? Kalau idenya orang kafir ya ngene Kanjeng Nabi karep ngene, itu kan ide Anda. Ya tangekno kowe kaya takoki bareng. Paham ya? Paham. Lha iku kowe muslim tenan. Paham ya? Paham tak maksudnya? Kudu paham. Ora paham kudu paham. Ora dipaksa paham. Lha mboten iki pancen ngoten. Wong sing gawe ukuran mereka kok mulane wonten tiyang yo alkologus jenengan kiai dongane mati cek dongane ngene. Kena gawe ukuran kiai dongane mati, ki dhewe sing yai. Terus dongam mati. Ojo ngongkon wong liya kon muga dongaku mati ora dongakno kuwi awakku sik. Nah itu udah adanya. Gobloknya kita ini kalau ukuran dibikin musuh, kok terus kita bingung. Kalau wong wong Islam piye to ngongkon apik tukaran dhewe saling membunuh ini. Enggak ada ukuran kebaikan manusia harus ideal. Dunia mulai dhisik bercak-bercak, ono saling bunuh, ono zina, ono maling, ono korupsi. Dan apa ge ukuran kebenaran itu ciptakan orang yang begitu. Ya ora iso, nek ya muni ra iso ya wis biasa wae to ngono. Kok repot, kok napa? Nek kula wis sering disoal, Gus jenengan kiai kula jarang roh jenengan salat qobliyah. Ya salat qobliyah kesunatane dilakoni, ora ngongkon wong liya kok nglakoni. Wis lakoni dhewe ngono ayo. Kok repot. Aku wis wong alim nglakoni alim mosok kon salat qobliyah, kowe sing qobliyah. Apa kowe sing alim hafal Bukhari? Malah abot kan. Milah ndi kon ngapal Bukhari kowe salat qobliyah. Ayo, cek repot. Banyak ulama tugasnya ora oleh kopiah sering, mari kok darani wajib. Salam kira ulama kira untuk tugas iku. Orang untuk tugas jarang-jarang nglakoni sunnah. Jadi zaman sahabat itu ono wong salat duha tiap hari. Diparani Abdullah bin Mas'ud termasuk sahabat senior, termasuk 6 orang pertama Islam dimaki-maki. Kuwi nggawe syariat sapa duha kok bendino. Apa kowe ape nandingi salat fardu? Itu kan paling cepat itu seminggu pisan terus ulang. Dimaki-maki Abdul bin Mas'ud, mboten bahal Abdul bin Mas'ud. Dimaki-maki.
Mulane wonten tiyang sing boten nyunatno poso Rejab, ora nyunatno poso Asyura, termasuk Abu Bakar. Jadi poso Asyura disunatno binasi hadisi Rasulullah. Tapi tidak semua sahabat sepakat. Pemenang poso Rejab. Perkarane apa kowe ape nggih tandingan Ramadan? Dhisik urung ana Ramadan kunna nasumu Asyura, bareng ana Ramadan famin nama yasum wa min nama yuftir ana sing poso ana sing. Diriyen sahabat ku anggere wong poso kabeh ana sing nentang poso. Nek ora kabeh ana sing poso. Jadi umpama kok tapi lu kan sering sholat poso. Mulane kata sing poso Rejab. Mulane kula boten. Umpama kok do ora kabeh kula nggih napa? Poso. Jadi umpama kok Rukin pun alime kados kula nggih pensiun. Nah boten nggih. Pokoke fardu kifayah ojo kabeh. Nggih, dadi tarife fardu kifayah nak dilakoni salah siji pun gugur. Nak kabeh malah ora oleh. Ya malah kacau kan? Ya kacau to misalnya satu ono mayit mati, fardu kifayah sak desa salat jenazah kabeh. Satpam leren, bakul leren, tukang bensin leren. Wah, tukang rumah sakit sing jaga oksigen leren. Kok kabeh salat jenazah. Ora pasien mati kabeh. Ya pokoke ana sing wis matoni kok critake krungu ya wis sing ya wis ora usah berlebihan grudak. Ya pancen ngono aturan Islam ngono. Nah, orang Jawa rada kecewa. Kok ora sengkuyungan bareng-bareng penting Islam grudak-grudak malah kacau. Saiki bayangno ae, misale ana wong mati ning kampung 4 jam 8 jam kerja. Kantor pos tutup, ke sholat jenazah, pasar tutup, langsung mobil-mobil angkot leren kabeh, taksi leren kabeh, muacet kabeh. Perkara nek mau sholat ora oleh kudu sebagian-sebagian. Paham ya, jadi agama niku ngoten niku mlakune dawuh Imam Syafi'i kunane kuno iku kesunatan utawa fardu kifayah ana sing nglakoni ya suwe, ana sing nglakoni wis. Wis rasa dijero-jero. Sakniki mboten wong karepe kepengin apa seragam. Jadi zaman bodoh ora ora. Mana Sayyidina Utsman nate wudu ping 3 terus wong darani atmam ta wis kowe wong sempurna mergo wudu persis Nabi. Suatu saat Sayyidina Utsman wudu ping 7. Asak satu ngakoni elek. Dari Sayyidina Utsman, hakadza fa'ala Rasulullah tawaddu salasan wa sintaini wa wasidatan. Aku iku mantune iki sahabat Nabi. Nabi wudu ping 3 ya aku roh bolak-balik ping 7 ya tau ping pisan. Kuwabe sahabat nak ngombe lungguh sik, gak ngadeg. Mergo roh dari Nabi nak ngombe kudu lungguh. Sayyidina Ali depan umum ngombe ngadeg. Aku mantune sering roh Nabi ngombe ngadeg. Kacau. Akhirnya ulama ya. Nah, kowe kan seraro. Akhirnya ulama sak enake dhewe kan mergo roh. Malah ana keunikan nak ngombe Zam-Zam kesunatane napa? Ngadeg. Lha iku ulama itu butuhe jaga kestabilan, nggih jaga napa? Wong ora ulama sing ngombe ngadeg tersangka. Baru kayak ulama iku jadi bener Sayyidina Ali juara ngombe ngadeg. Ya pancen yo tenan, kesunatane lungguh tapi ngadeg yo. Wudu kesunatane ping 3 tapi ping 2. Mergo logikane ngaten, dawuh Imam Syafi'i, pancen ulama yen cerdas-cerdas. Ulama cerdas. Aku tak pikir cerdasnya ngaten, misale wudu wajib ping 3, ya kan ya, basuh istirahat ping 3, tangan ping 3. Ketika wajib ping 3, syarat sae ping 3 ku sing angka pertama itu tujuannya apa? Bagian dari 3 apa pemanasan? Pertanyaannya dari Imam Syafi'i, umpama wudu ngenteni sae ping 3, berarti sing pertama kan gak ono gunane. Kedua ya ora ono gunane. Bareng ping 3 lagi ono gunane. Dadi artine nek ping 3 kok ora sida ya ora batal. Lah terus gunane opo ping 1 loro? Lah supaya ono gunane ya siji ku anggap ngilangi fardu. Kedua kesunatan, ketiga kesunatan. Mulane kula nu nak makmum masbuk, misale makmum Mustofa, nek anggere Mustofa salam pertama kula ya wis ngadeg. Sajane kula ngerti ngono iku elek, sing apik ngenteni salam kedua. Tapi ulama kudu ana sing gelem balelo pokoke anggere salam pertama kudu ngadeg. Nah kula sering masbuk, santri kula katut kabeh ngrimam salam pertama yo ngadeg kabeh. Ya apik nggo tandingan sing ngenteni salam kedua. Mergo pertanyaane ngaten. Sing dadi rukun salat itu salam pertama atau kedua? Pertama, yakin? Yakin. Berarti ketika sudah salam pertama ini imam sudah keluar dari salat.
Kalau keluar dari sholat dia sudah ada imam Anda kan? Kalau sudah ada imam Anda tinggal aja ngadeg lha apa kok enteni wong. Wong dekne dhewe dada kok. Ya, mulane kula bali lho ngger imam salam yo. Tapi jeneng temu iki cerita hukume tok wiling-wilingan. Nak ngono iku hukume ngono iku. Tapi tentu idealnya kalau ngenteni salam. Makanya dari Imam Syafi'i nak salam pertama bar salam kok dekne ngentut. Iku gak batal, perkarane salate selesai. Tapi nak dekne salam kedua malah masalah kan. Berarti dia merasa masih dalam sholat. Ya macam hukum itu begitu ya sudah. Kira oleh protes. Wong logikane jen ngono. Jadi malah nak salam pertama berarti orang sudah keluar dari sholat. Berarti kan sudah ada imam kan? Berarti nak kowe cek nganggep iku imam malah keliru kan? Wong ra salat ya, Bu. Mbok makmumi kan? Ayo kita iki ayo sing fanatik ngadeg persalam kedua. Tapi aja nonton madzhab kula aja. Dadi apa? Madzhab Imam Syafi'i boten madzhab kula. Jadi kan arah anut aku ya bangga Imam Syafi'i. Tapi kan mbok lakoni disalahno wong akeh, sapu wae nglakoni kira sama melok-melok pokoke. Nah imam salam pertama itu soleh. Mergo imam keluar dari salam pertama berarti sudah keluar dari nopo. Paham ya? Tapi api idealnya yang ngenteni bersalam kedua, ya wong sapi api wis ora. Jadi eling-eling kalau baleni malih. Kowe nak bela Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku bela nganggo akal. Carane ngene iku, nak Nabi dikongkon munggah langit. Nak kowe iso munggah langit berarti Nabi ten. Mergo aku roh pengumumane pangeran nak kowe Nabi. Lha nak saiki sing gawe ukuran wong kafir ya kon munggah dhewe ning langit. Delok berita langit Muhammad Nabi tenan. Wong mereka yang bikin ukuran kok kita yang disuruh melakukan. Fair ta orang itu? Enggak kan? Misalnya kalau pulau di soal, Gus Kiai kudu sugih gak jadi beban wong. Ya sugih nang benang bar. Kok usul tok. Misalnya Kiai kudu zuhud Gus gak duwe duit, sesuk tawakal. Yo latihan dhewe kowe wae sing Kiai. Kok malah ngongkon? Waktu kali misalnya rukun, wong lanang kudu dibojo ayo lakoni sik nek iso. Nek iso yo meneng ae wae. Kok wong liya dikongkon apa? Ngakon. Lah kita ini sering dijebak oleh orang kafir, orang munafik, mereka bikin ukuran kebenaran, lalu korbannya kita. Kalau kita tidak bisa, seakan-akan yang salah. Ketika Rasulullah iso terbang ning langit, iso ngedono pangeran, iso bareng malaikat, seakan-akan Rasulullah gak rasul, mergo iso nekakno malaikat. Iku pintere tiyang napa? Kafir. Melanjut wa makaru, makra wa makarna, makar. Jadi mengkafir itu senengane gawe reka. Mulane masyhur Sayyidina Ali nate bacok Sayyidina Umar. Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Niku tahu dipermalukan tiyang Yahudi. Sing ra ngalu ya Umar kok dibacok. Pertama ada berita Mi'raj. Iku wong Yahudi nekani ning Ali. Ya Ali sing terkenal pinter. Ya Nabi sak pinter-pintere Sayyidina Ali kan wong waras, wong bener kan gak gelem bodoh nih. Kena wong Yahudi yo pinter. Bodoh. Ya Ali, apa? Saya si kelem angkat sitok. Sayyidina Ali ku gak nyongko nek urusan Mi'raj. Ya diangkat ke Ali. Barang diangkat sitok enak. Yo iso goblok. Lah iya ngono jare kancam, maksudnya Muhammad. Ngono sofi hukum. Ngono kancam ngeklaim iso terbang ning langit. Wong kowe dhewe ngono yo iso. Tidak ada kurang ajar gitu. Tidak ada kok bisa tok. Ora Umar mlene iso ngalar Sayyidina Ali. Golek Sayyidina Umar, ya apa diperlakukan yang sama. Mbok Umar mergo wali, mbok muka sapa, mbok mergo sira kelakuan Yahudi. Ya Umar, as'aluka amron. Aku ape takok kowe. Nek kowe iso jawab ya sahabat Muhammad tenan ora aja. Maka nak ya senteni ning kono. Jebule Umar mlebu mek pedang. Ayam deh. Umar ngerti lah karo Ali. Wong ambek wong Yahudi kok mbok jawab. Jawabane wong Yahudi ya pedang iki. Mergo wong Yahudi ku pinter-pinter. Sampai jadi asbabun nuzule wa inna sayatina la yuquna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Wong-wong Yahudi pikirane wis setan.
Dan kecerdasan antar setan ini menjadi saling melengkapi. Jadi Kanjeng Nabi wonge lugu, wong lugu ummi maknane ke ibu-ibuan lugu, wong saleh lugu. Gak kepen bojo wong jenenge napa ummi, napa? Ummi. Ditakok, "Ya Muhammad, nak wedhus mati sing mateni sapa?" Ya Allah. Ya wajar kan Nabi ya. Aneh mata agama. Sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangan-tangan manusia sing berlumuran dosa haram. Harusnya yang dipateni Allah itu yang halal karena orisinil. Ono teko elek ngaji. Kaji Nabi yo mentel ketemu wong ngoten. Cara kula, cara sahabat kan oleh tangkem elek ora Nabi kae. Yo nek ngono pangan dhewe selesai kan. Tapi Nabi kan gak pantes ngendikan koyo rugen ngono kan ora mungkin kan. Nah, cara aku gampang ono Yahudi ngono, ya wis tak halal pangan dhewe. Paham? Jadi asbabnya apa? Wa inna syayatina iku wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Jadi antar Yahudi antar wong ra bener iku saling goleki satu makalah. Sing makalah iki nanti bisa menyudutkan Muhammad. Zukhrufal qawli napa? Ghurura sing iso meni. Nah termasuk itu tadi membuat beberapa ukuran kebenaran. Jika kebenaran ini tidak memenuhi terus digawa alasan mendustakan Nabi Muhammad. Mau salemat, akhirnya Nabi tenan wong mati tangekno, Nabi tenan terbang ning langit terus kok nggawa stempel kok pengiran. Nah ketika Muhammad gak iso, nak ngono kowe gak. Nah kita sebagai umat Nabi harus punya kecerdasan yang lebih dari itu. Iku mau kita ngomong ukuran itu yang bikin Anda. Kalau ukuran kebenaran nunggu yang mati dibangkitkan, Anda yang bikin, ya Anda yang membangkitkan. Engko ayo do takok bareng. Ojo kok malah Nabi sing jadi korban. Nabi kan tidak yang punya ide itu kan, ngapain harus melakukan? Lalu jenis ulama itu jadi, ada cukuman wali ulama kuat. Ini jadi mereka disebut bahwa ayatum bayinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu mau jadi ayat yang bayinat itu ning dadane wong sing duwe. Kalau sering ditanya orang-orang yang anti poligami, tak kok ini Pak Bahasa ini masih janggal. Kenapa sih Nabi itu harus menikah sampai 9? Kan kenapa poligami itu sunnah? Meskipun gue rawanillah, kalau itu yakin nak poligami itu sunnah. Paling enggak kita masih bisa menjawab. Saiki nak ono bajingan preman, ngeloni wong papat terus duwe anak papat. Babunan papat di anak 5 berarti 5 ping papat. Piro men? Pinten? 20. Jadi preman kabeh. Sing saleh di bojo sitok, anake lagi sitok. Pomene dikon kabeh. Nah, saiki berarti wong nakal duwe populasi 20, wong saleh loro. Lah iku nak nganti 3 generasi sak kampung sing 4.000 ku dolim, sing 20 saleh. Kowe rido ana kejadian wong saleh meno cerita. Wes tapi rawani wayo lan ku roh carane hujah. Soal rawani ku urusan mbek bojomu ku urusanmu dhewe. Tapi kowe dhe logika hujah ben gak janggal ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Begitu juga masalah ifat. Cawe wedok mbok rabi terus dadi gak zina, dadi wong apik. Berarti kowe ngapikno wong sitok. Iku yo apik, loro luwe apik, telu. Ya wis ngono wae. Tapi niku Gusti nak wayah usul sitok iku urusanem. Tenangane kok bantah. Paling gak kowe roh kena apa nabi ku poligami, sahabat poligami mergo ngapikno wong sitok wae apik. Apa nek ngapikno wong loro. Apa meneh? Wong diware hujah kok ngenteni wis. Ya pokoke hujah iku logika ke ora usah iso buktekno, paham nggih? Mumpun tak kandhani ya ben selamat donya napa? Akhir. Masa kowe kalah mbek wartawan Republika, wartawan KR. Ndak saya ini nyata, saya punya sejarah nyata. Ketika Agim yang terkenal dulu kan poligami terus jatuh. Walhasil terus tulisan di media-media nasional itu kok yang dikritik tidak Agim tapi tentang poligami. Bahwa poligami itu hanya nuruti seks, hanya nuruti pemuasan nafsu. Dan yang nulis itu tokoh-tokoh muslim yang mungkin terjebak nggak tahu permainannya mereka. Walhasil ada wartawan Republika KR beberapa itu tanya saya, Pak Bahak, saya ini ahli jurnalistik, Pak ahli hukum Islam.
begini loh, kalau A'agim jatuh itu tidak apa-apa, dia hanya seorang A'agim. Tapi sekarang semua tulisan itu mengarah umat Islam dididik janggal dengan poligami. Sampean tahu tujuannya biar umat Islam janggal dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang kita khawatirkan. Jadi semua tulisan kok kritiknya terus pada poligami sudah tidak bahas. Supaya orang Islam semuanya janggal pada nabinya karena nabi itu yang diinginkan, Bapak. Sampai mereka mensomasi supaya tulisan itu dihentikan, akhirnya dihentikan. Yang nulis ya tokoh-tokoh ini. Ya memang kita maklumi kalau yang nulis perempuan anti poligami, mungkin Anda sebagai pakar, enggak apa-apa. Anda punya trauma takut istri, hidup Anda dari istri, enggak apa-apa. Kamu takut itu enggak apa-apa. Tapi jangan hilangkan hujah bahwa itu sunnah. Paham gitu? Paham ya? Serane kok terus goblok tak utek. Nek rawani wae urus-urusanmu dhewe, paham ya? Coba sekarang sampean pikir, misalnya saya keceluk Gus alim, janggal pisan mbek poligami, sak Indonesia janggal. Diam-diam orang awamnya yang imani pas-pasan. Nabi ku nek dinut sayang bojone. Nah, muni karena semuanya enggak tahu logikanya. Coba betapa musibah ini besar sekali, wong Islam janggal ambek nabinya. Coba kalau semuanya terlatih kayak saya, masih orang wani wayo lah, terlatih kabeh. Nulung sitok ape loro. Gendowe anake akeh. Berarti populasine nek wong saleh populasine sithik kalah ambek gendho. Berarti populasi akeh. Ape. Semua orang ngono tok. Lah nek bayangno. Tapi nek akeh bapake Rukin melarat terus diburu kabeh. Sing dolen sehat-sehat. Misalnya terus kowe bayangno, kok sing mbok bayangno Rukin wong Islam ning Jakarta si sugih rompok Rukin tok lha opo lho maksud. Kita kan salah contoh kan. Ya misalnya contoh Islam Abu Rizal Tajika yo kenek lha opo contone apa. Lah kadang ki bantah kok bantah nyontokno. Misale Rukin wayo bojo. Terus anake gizi. Lha lha opo contone cah kriting iki lha. Enton gawe contoh Rukin niku sopo? Mbok contoh misalnya Said Muhammad walim alama garwane akeh, turunane ya walim alim. Kan gak masalah Syarif Hidayatullah Gunung Jati turunan bojone akeh, turunane akeh. Kabeh wong alim turunane Syarif Hidayatullah bojone pirang-pirang. Sunan Ampel, Sunan Bonang garwane ya akeh. Lah opo contoh Rukin barang lho. Lagi pentingnya ngaji, ra iso nglakoni lah iku roh hujjah, termasuk sing diwarisno Allah niku qul falillahil hujjatul baligh. Wala hujjahe Allah diliwatno ulama. Dawuh Sidina Ali, aku paling tak kangeni ulama sing marisi hujjatullah. Iku sing iso ngekeki penjelasan. Kulo bolak-balik ketemu ateis, iki ngoten. Buktinya apa kalau Muhammad itu nabi? Ya tak takut. Buktinya apa kalau dia ada nabi? Kalau kamu janggal nggak tahu nabinya, kenapa korbannya saya harus menjelaskan Anda? Wong yang janggal Anda, hilangkan sendiri kejanggalan Anda. Kok malah saya disuruh menghilangkan? Wong kamu yang bingung kok saya disuruh hilangi kebingungan Anda. Tapi Anda kan iman, loh karena saya tahu alasannya dan Anda tidak tahu. Masa yang tahu ngalah sama yang nggak tahu? Saya tahu alasannya Muhammad Nabi, kamu tidak tahu. Masa yang tahu anut yang nggak tahu? Mikir deh. Wong nggak tahu kok bangga. Nggak tahu kok apa? Bangga. Apa tuh hebatnya ulama kok diikuti? Loh kamu nggak tahu kok bangga dengan pemikiran Anda, wong nggak tahu. Nah, kalau saya tahu hebatnya ulama, maka saya tidak janggal hormat ulama. Tapi saya tidak tahu, ya sudah. Tidak tahu itu sifat naksul, sifat kekurangan. Tahu itu sifat kelebihan. Masa yang tahu anut tahu. Tak warai bicarane, paham? Mulai wiridan ndak ora wiridan cek para pangeran kula. Perkara kula mikir tenan hujjatullah. Ya tenan sampai bojo kula sak namun kula ndredeg nang wangis dalu-dalu. Gus jenengan istikharah napa ana hadis sing aku gak paham. Aku maknane paham, lafate paham, tapi aku ora paham maksude hujjah Allah piye. Tak istikharah tenan nganti nangis. Kula boten nangis ra di dhuwit. Ora koyo kowe.
Wiridan dari Allah kepen duwe akeh. Dadi pangeran kok nyaur utang. Pangeran ra melok gagekno BPKB kok kok. Lho sing utang yo sapa, sing nganggo iku sapa? Kok pangeran mbok elok-elok iku. Apa pangeran melok nganggo? Nah kecuali pangeran hukumnya melok nganggo nggo masjid tak dienggo perdamaian dunia iku oleh. Mulane gharim wong sing utang demi kebaikan oleh entuk jaga. Wong utang kan nggo wetengmu, nggo kepentingan, kok iki lapor apa? Pantes ra kula cara diutang lapor pangeran. Mergo tak dakwah, lha utang mbok Gus. Jadi mulane hujai Allah itu penting. Mergo nak hujai Allah hilang kasus. Ojo nganggo keramat karena tidak semua orang mukmin itu bisa keramat, nganggo akal. Tidak semua orang mukmin bisa nopo? Keramat. Tapi nak akal lah anggar wong iso dilatih. Mulane agama iki kaum yakilun di kaum ya, meskipun keramat itu ada bagi orang tertentu, tapi enggak bisa karena ada semua orang bisa, ada semua orang apa? Keramat. Paham ya? Mulane iku masyhur ulama riyen nak debat-debat. Wong Mu'tazilah debat ape ahli sunnah kalah yang perkara contoh turu. Menurut saya manusia itu bisa menentukan keinginannya sehingga dia menciptakan keinginannya sendiri. Buktinya kepen ngadeg-ngadeg, kepen luguh-luguh. Ketemu ulama ahli sunnah cerdas. Ya saiki buktikan nek kepen turu terus turu. Nah, yo ora iso nek iki. Mulane Allah dawuh wa min ayatihi manamukum billahi mana. Ayat kedijayaan Allah malah wong iso turu. Pas karep ra iso. Pas karep iso. Piye gitu. Tapi sadari ya disuruh. Mulane ayat kebesaran Allah itu turu-turu. Ayo jajal wong paling cerdas sak donya. Apa ngadeg-ngadeg tuku wong wedok iso ning 80 juta sing 40 iso. Tapi tak kon turu ora iso, yakin tetep. Orang kaya bisa apa saja misalnya orang kaya bisa apa saja. Wis tak cara kon turu. Ora iso. Mulane roh rasane dadi wong alim to kowe iku ben-bener urip pemilu. Yo kowe iso presiden lah itu. Ora kepengin turu ora. Misalnya sumpah digugat wong akeh, ben turu ra iso. Katanya presiden bisa apa saja. Ben turu wae kok gak. Loro kan laras ora iso. Nah, wah niku penyakit tuh kategori. Mikir. Lha iku ulama, iso maknani. Lah nek ora ulama kan di antara bukti kebesaran Allah adalah tidur. Malah jangkal. Apa ibadah tidur? Wah, Quran diwaca ora ulama is kacau. Disebut balwa ayatum bayyinatum fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu menjadi ayat yang begitu jelas nyata ning dadane wong sing duwe. Mulane Nabi ngendikan angkihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul ummah. Wong nak nikah wong wedok sing manahan, mergo aku iku bangga. Pertama kita janggal. Kalau anak akeh piye? Ya paling ndak kamu tahu, kaya apa nak populasi ini wong dolim luwih cepet. Wong dolim berdemenan ning Bantul, bariku ning Gang Merah Jakarta, bariku demenan ning Aceh, bariku demenan ning Sulawesi. Anake pating jajar. Sing soleh wedi bojo anake musibah. Lha iku nak ping 1000 misal. Wong dolime 1000, selingkuh ping 5 rak 5000. Wong soleh 1000 wedinan kabeh. Anake mbok lah anak wong dolim kok yang dolim selingkuh meneh. Wah, populasinya bermiliar-miliar kan? Paling ndak kira rawani wayo Allah ora logika iku. Wis akeh tetep rawani ku apik. Mau wis ngadeg kula tak jamin itu bagus. Wis bikin masalah, paham. Tapi kowe roh logikane ben gak janggal mbek Kanjeng Nabi. Niku tok kepentingane ulama iku wong gak janggal mbek Nabi blok kok. Angel temen nerangno kowe. Paham ya ora wani lah ya tak jamin ya. Ya ora kuat barang nak rugi. Tapi rawayo kan kemungkinane loro rawani mbek ora. Terus ana sing kuat tapi ra di kesempatan ya. Wis cek ngono-ngono lah pokoke aja sampe kita didikte anti nopo poligami. Mergo empuk wong Islam janggal mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku sing dikuatiri nopo ulama. Ulama mun iku kok boten ada kepentingan. Nah, kula mbok sampean rata kok lah tak terang.
Begitu juga kula sering ketemu santri-santri sing ra diklenek. Kepingine kiai itu duwe keramat. Jadi ben wong kafir wedi. Iku apa padha karo kepingine Nabi Muhammad tuh nangekno wong mati ben ketok hebate. Iya nak ketok hebate, nak terus pikirane wong kafir, lho jebule dikongkon gelem. Ora lara nek jebule terus dituruti tenan jebule. Wong kono sama ora bener masalah. Umpama dituruti ana keajaiban ya kok dianggap sihir. Matur. Lagi pentingnya ngaji ke ulama. Kula ngrasa taqarrub ila Allah, jenengan iki kudu ngrasa taqarrub ila Allah. Mergo ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Jadi tujuane ngaji wong roh logika hukume Allah sehingga taslim bangga. Nah agama ini menempati akal kasta tertinggi. Paham ya? Menempati kasta akal nopo tertinggi. Lah nek ora usah galau suwe mun nang ngene kula nek kepen dadi ahli jannah wa anu tulah. Ulama mboten gadah kepentingan napa-napa. Ya wis ya butuh dhuwit rabi sak kadare pokoke saurung. Kita enak mangan kita piring ulama-ulama niki mboten kata-kata. Kita ngombe niki napa? Sak napa? Wa yauma ya'addu dzalimu ala yadihi. Wa yauma ya'addu lan ing dalam dinane nyokot sapa adzzalim wong zalim ai musyriku tegese wong musyrik. Maknane teng mriki zaman iku Uqbah bin Abi Mu'aiz, wonten semaca Mu'aiz wonten semaca Mu'aiz. Kana ana sapa Uqbah bin Mu'aiz unatapa iku ngucap sapa Uqbah bin Mu'aiz bi syahadaten kelan syahadat. Dadi nate gambain maca syahadat. Sumaroja mengkon uli mencabut sapa Uqbah irdoan krana muasno nyenengno li Ubay bin Khalaf. Dadi riyen antar wong kafir toleransi. Aku wis Islam, mungkin Muhammad akoni bener tenan. Terus kancane ngeneng, bareng ngeneng, galah gak gitu Islam. Gara-gara dineng kanca, Islame dicabut ya ora gara-gara toleran. Nyongkot ala yadihi ing atase tangan lorone zalim. Najman krana gedun wa tahassuron lan nunani fi yaumil kiamat ing dalem dina kiamat. Ya kulo ngucap sapa zalim, ya letani duh menawa ingsun. Ya ya kulo tambi krana ya letani menawa ingsun. Utaya kulo tambihi krana makna ngelingno itaqat tungalap ingsun mak rasul sertane rasul Muhammad bin Muhammad sabilan ing dalan tori konteks dalan tinggal juga menuju. Ya welata dusial ingsun alifu te alifi welata iwatun kegendenan anya ilidofati sangi ya idofa walati tegese kecelakaan ingsun wa maknahu iku hal kati kerusakan ingsun ya welata letani menawa ingsun lam attaqi orang ngalap ingsun fulanan ing fulan manane ubayan tegese ubay bin khalaf khalilan ing kanca aku zaman ing donya kok sial mek kanca salah lan sampeyan kudu syukur nggih di kanca ulama kok wong sekali salah teman ku repot. Saingane masalah duwe api-apian merek mobil, merek HP wis repot. Ketika ulama saingan api-apian para pangeran salah kanca ku repot. Wis kuwi api-apian awak terus tengkoto ngono juga mau kegiatane senam dari api-apian maco ayo repot. Ora antara juga api-apian seri mobil, seri HP. Mau kelompok sosialita api-apian bojo ngono sing aki-akian bu waduh. Aki-akian pasangan, aki-akian bojo lumayan ono halal, aki-akian nopo? Ngerti. Lapor mergo salah kawan, angger salah kawan kita salah komunitas, akhirnya salah nopo nggih. Salah nilai yang diagung-agungkan. Saya komunitas mobil kan, mobil apa? BMW, aku Ferrari, aku Lamborghini kan begitu. Tapi nek kancanan wong saleh kan ciri tamang saleh ku kancanan wong larat. Aku di kanca loro kowe ditelu. Aki-akian mulang, akhirnya kompetisinya kan dalam kebaikan. Utawa tema bersama itu kok rido ke kodok-kodok kesijik gitu. Oh juga keriting yo rido, yo melarat yo rido. Akhirnya cocokan apa ri? Terus akhirnya ono sing usul. Oh dibojo elek yo rido. Lah tapi nah. Ya itu pentingnya kanca, anggar komunitas latihan rido ya kabeh cerita latihan apa? Rido. Tapi nak kabeh kepingine tomak nggih. Yo tomak, itu melane cukup masalah napa kanca. Mergo wong kabeh nang akhirat iku sampeyan ketune mergo salah pilih teman. Eling-eling salah pilih teman. Ya le tadi lam atakhid fulanan napa khalila. Duh ketune apa kancanan wong iku. Umpama kancanan iki ra enak. Mane cukup manke salah kanca. Ya wae di kanca permanen sing saleh, liyane go pemanasan go rame-rame nang dunyo. Nggih rame-rame nang napa? Dunyo. Tapi duwe panutan nggih, duwe napa? Laqad adallani anit dzikri. Laqad adallani anit dzikri.
teman-teman nyesatno sapa fulan sing kancane dikne zaman dunya ning ingsun nyesatno ani zikri saking eling Quran atau ayat Quran isi Quran. Ba'da ija'ali sause teko apa Quran ingsun. Ai anrodani krana iso balekno sapa Khalil ni ingsun alil imani sing iman bi lan Quran. Cek ketunku gara-gara nuruti kanca aku wis iman di Quran dadine ora napa iman. Ya gara-gara salah kanca. Nggih tenan yakin dan wong salah kanca ku repot. Kala dawuh sapa taala wa kana syaitanu bil insani qadula. Wa kana lan ana sapa setan insani marang manusa. Kula niku ora niki kula cerita pengalaman kula yo kathah kanca kiai. Ya sebagian yo bener, sebagian yo rondo ora bener. Mulane iku nak cerita kula niku kadang yo menggiurkan. Kowe nek Gus kancanan pejabat, haji bareng pejabat kowe nak wis difasilitasi ana ajudan, enggak menemukan kesulitan sama sekali. Kita sebagai kiai punya nafsu kadang yang tertarik. Tapi bareng tak eling-eling. Itu kalau misalnya komunitas kiai selalu bahas gitu, orang juga akan bahas gitu komunitas itu. Tapi ketika kalau ketemu tiang soleh, ketemu tiang-tiang sing tahajud, kowe nak jenenge tahajud, sore mbek pangeran, sampeyan mati yo ngurusi pangeran ning dunya pangeran. Aku mati ra mbek pejabat, ra mbek kanca. Sore dua boleh wis mau sedih lho. Habis ya. Akhirnya katut sing bener. Enggak kan nang wong sedonya neh katut kedunya. Ya lumayan kan ana perimbangan. Tapi kula ngrasakno kula sing wong alim yang ngrasakno betapa teman itu sering menyesatkan gara-gara gitu. Tapi kula anggere tahajud nggih pas sampai pangeran. Kula nak badhe tahajud itu katanya ngopi riyen, ngene setengah papat ngopi riyen. Nggih damel piyambak. Bareng ngopi kan ngayal kan, tapi khayalku ora koyo kowe sok ngayal. Ndak saya ijazahi sampean. Saya itu biasanya kalau setengah 4 itu ngopi dulu terus nulis tasbih. Banyak sekali, mungkin tulisan tasbih saya sudah berapa buku. Yang sering saya tulis itu tasbihnya Sulaiman bin Mu'tamir. Yaitu ya subhanallah bil al-mizan, subhanallah bil as-samawati wal ardi, subhanallah bil amal khalaq, subhanallah wa zinata ma khalaq, subhanallah wa zinata ma huwa khaliq. Itu tak tulis, tak hayati. Just gitu, akhirnya nikmat. Ketika saya nikmati itu diceritani haji be pejabat itu sudah. Ya tidak anti saya ulang-ulang saya tidak anti. Mungkin suatu saat saya ditakdir haji sama pejabat. Tapi saya tidak tahu apa takdir itu kelaksanaan apa tidak. Semoga ya enggak tahu lah pokoknya enggak tahu. Tapi paling tidak harus menjadi asik opor kenal pejabat. Meskipun saya tidak anti. Karena saya sudah menikmati itu. Gampang caranya kancanan ulama itu tadi. Ketika saya belajar Ihya, belajar Abdul Qasim Al-Junaidi diterangno. Kowe ning gardani ibu ya dhewean, kowe sampeyan ning kuburan dhewean, sampeyan ngadepi Allah dhewean, kaya ngliwati siratal mustaqim. Wedi siratal mustaqim mbek pangap. Ini temannya pangap. Pangape dhewe mikir ngadepi siratal. Kowe iso bertak malaikat mungkar nakir, saya temannya Pak Presiden. Malah semangat nuduhe. Jajal ke kancanan wali, mungkar nakir mikir. Dalam dunia kewalian, saya oleh percaya karena ini hanya dunia wali. Artinya tidak ada hadis sahihnya, tapi saya percaya karena saya percaya ilmunya wali. Yang bisa menggetarkan mungkar nakir itu wali ya Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah itu sehidup-hidupnya hanya menyanyikan tentang keindahan Tuhan, sehingga dia tidak pernah tidur malam karena asik dengan apa? Tuhan. Agar apa ngantuk nyifati Allah rasido ngantuk. Begitu. Pokoknya dia sehidup-hidupnya itu asik dengan Allah. Mulanya sampean pernah dengar Rabi'ah napa? Adawiyah. Ketika dia mati, malaikat mungkar nakir itu secara tidak sopan cara dene. Takok, marabbuka, pangeranmu, marabbuki, pangeranmu niku. Nangis Rabi'ah, nangis terseduh-seduh. Nangis. Ya Allah, niki wonten tiyang jenengan zat paling zahir, zat sing sak donya kudu kenal, kudu roh. Niki wonten makhluk jenengan aneh. Takon jenengan niku sinten? Kok wae to? Oh, ono wong cek nakokno pangeran niku sapa? Wah. Ya Allah Gusti, saya belum pernah setersiksa ini. Menurut kula jenengan niku az-zahir, zat sing begitu jelas. Jadi tidak perlu dipertanyakan. Niki wonten kawulane jenengan tanglet jenengan niku sinten wae. Wong akeh bingung kok iki piye. Nah, dene prosedur ae ngadepi. Akhirnya matur pangeran, Gusti niki sepundi lha yo ngono kok takok. Jadi kita warai. Jadi sampean enak niru Rabi'ah Adawiyah ya monggo.
Cuma aku niru gawe-gawe tetep ditutup. Karena Anda tidak punya perasaan yang sama dengan Robiah. Hanya cinta Anda kan tidak berpuluh-puluh tahun terbukti kan. Cinta Anda sesaat. Iku wae seneng Allah nggo ngadepi mungkar nakir, tambah semangat. Nek Robiah ada kan cinta sejati. Jadi dia ini janggal, orang wong kok nyebut ya Allah janggal. Allah itu az-zahir. Mulane dari ahli hakikat maro ausya'an illa wa ra'ahu fihi. Tidak pernah melihat sesuatu kecuali melihat Allah. Mergo misale delok bumi ya gaweane Allah, delok Mustafa ya gawe kuat ben delok perkara eling Allah. Lah Allah zat paling jelas az-zahir, zahir banget jelas. Lho barang-barang jelas kok ditakokno Gusti kula kecewa. Teng dunya kok tesih wonten tiyang sing tanglet jenengan niku. Gusti niki kawula jenengan paling aneh sing nate kula temui. Wani iki. Wani kan, monggo dijajal monggo. Jadi kancanan wali di pikiran wali, kancanan wong dolim akhirnya di pikiran apa? Lah nek kira iso kancanan yo sinau kita. Nek ora iso tak sinau, tak obral. Gampang to. Ngaji ning yusru nak ngomong lho. Gampang. Rasa podium kok repot. Ngaji ini bagus. Ora usah kenal kula, sampeyan wis kenal ora sawusane pangeran kira ikhlas ketemu lho wis swarga kok repot. Sengaja kok apa? Mungkin aktor. Jadi paham gitu. Begitu juga pikirannya Imam Sibawi. Imam Sibawi darani Allahu a'raful ma'arif, ma'rifate isim ma'rifat itu lafaz napa? Allah. Mergo Allah lafaz paling jelas. Akhirnya Imam Sibawi yang mlebu swarga. Barokah darani Allah a'raful ma'arif. Jadi wong mlebu swarga iku barokah pikirane wali-wali. Disebut al-hujjah, disebut napa? Al-hujjah. Nggih. Ana jare. Kulo nu tak eling-eling Abdul Qasim Al-Junaidi nang ngendikan yo lucu. Ya ora ndak cangkem elek cara ngawam, tapi dekne wong alim, wali ya. Jadi dekne ora percaya nang wedi pangeran. Misale Mustafa kan menamuni wedi pangeran, yo nangis dadi wedi neraka, nangis. Bariku mangan yo ndak akeh. Bariku ngeloni bojone yo anake akeh. Mulane jare Abdul Qasim Al-Junaidi, "Hadza khaufi minka." Hadza amni minka ma'al khaufi minka. Fa kaifa amni minka ma'al amni minka. Kowe eling. Maksudnya ngaten iki. Hadza amni minka ma'al khaufi minka. Lho kula teng donya ora munamuni wedi jenengan ya Gusti, tapi waya mangan. Ayo jajal wong sing istighosan niku. Dielingno dosane nuwangis kabeh. Bariku ngentek sego. Wis ora usah munafik, iku biasa mawon niku mboten F kok. Paham? Istighfar dilengno dosa nuwangis kabeh. Bariku disukui mangan tak ora. Iku ora F, saulah-ulah ora F lho, mboten celok. Ya tak yo status. Iku daya kesen cek inane Gusti kula munamuni wedi jenengan ternyata nak mangan yo entek akeh, yo duwe anak akeh, yo macam-macam. Lho munamuni wedi kok sing kenikmatan jalan. Terus fa kaifa amni minka ma'al amni minka. Fa kaifa farahi bika ma'al amni minka. Jadi hada farahi bika ma'al khaufi minka. Fa kaifa farahi bika ma'al amni minka. Nak teng donya kula ora jelas mlebu swargane, mongan-mangan. Kowe agak jelas swargane to, tapi wae mangan, wae kelon ya kelon, wae guyon. Tapi tetep munamuni wedi. Wedi neraka, wedi pangeran. Ayo sing ngaji ning kene kabeh wedi kabeh pangeran, wedi to? Wedi neraka. Mangane jalan ta mandeg. Kelone jalan ta mandeg. Gusti, lha niku sing mari termasuk Abdul Qasim Al-Junaidi para pangeran. Gusti cek rahmane jenengan, medhekno kula kabeh ten neraka, tapi kula tetep iso nikmati jenengan ten dunya, iso mangan, iso ngombe. Kaya napa nikmati swarga, wis ana jaminan aman saking azabe jeneng. Mulane nikmat sejati swarga mergo nikmati plus ada pengumuman tidak akan lagi ana bendune Allah Subhanahu. Tapi dasar wong swarga yo ana raisane wong manusa. Madarani goblok walat yang ahli swarga barane goblok. Ahli swarga niku ora ampun untuk bojo kakak. Dan sebagian ning donya rawani wayah wong dadi mengke terus. Kan jare wong lanang sitok untuk bidadari piro? Piro?
Satu piro? 70 dari Mustafa. Dia cita-citane 70. Tawangane khusyuk ngene cita-citane. Jadi gaya tok dan khusyuk gaya tok. Tetep cita-citane ngeloni umroh. Lah iku kalau wong 70 mesti wis mangan-mangan ngono. Ana pengumuman kok pangeran, ya ahlal jannah. Apa kamu itu punya permintaan? Iku ahli jannah ora iso mikir, ya Rabbi, saya itu mau minta apa lagi? Kita wajahnya sudah putih, alam tuh bayit wujuhana, kita sudah ganteng semua, gak beriting itu kok sampai kabeh. Terus juga kok napa malih, bojo ge mun kata macam. Terus dawuh Allah, saiki tak umumno, nak kowe iku tak ridani ora bakal tak benduk. Lagi wong sak swarga sujud syukur seneng apa senenge saat itu. Ternyata bertahun-tahun dekne kelon mangan gak sadar suatu saat diusir gak mikir dekne. Wong rong diumumno kemungkinan diusir kan lagi pikir. Bareng Gus Warko kelon mangan ngono. Bareng dilingno pangeran saiki ukhillu lakum ridwan iki saiki tak ridani. Fala asqatu alaikum ba'dahu abadan. Dia ra bakal tak bentuk. Ya Allah Gusti wingi-wingi ternyata kula salah. Wong urung tok legalitas. Tapi Allah maklumi. Paham ya Allah napa? Maklumi. Nah jeneng kelakuane wong nggih ngoten iki. Ana iki dilebokno swarga bleng wis lali gurune, lali nabi langsung. Wis langsung. Wis parah. Mulane masyhur ning dunia kewalian niku nang kitab-kitab wali kados teng Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, teng kitab Hikam Abdul Qasim Al-Junaidi wali-wali sowan pangeran dipimpin Kanjeng Nabi. Ditakoki antar wali takok. Sim, mereka Abu Yazid, sim, lan di umatem kok dhewean. Iya sih, padahal wong sing seneng aku kudu mlebu swarga. Terus Allah dawuh, umatem iku ngibadah be aku yen kepengin mlebu swarga sing penuh widadari lefakanan. Mereka yang pawon di swarga iku do mangan. Lah nek kowe kekasihku mergo cita-cita mlebu swarga kepen ketemu aku yo pengen ngene. Ya, tapi kan sesuai rencana, memang inginnya itu ya sudah. Tapi alhamdulillah pangeran itu orang tersinggung. Wong mlebu omahe pangeran ora pamit. Yo ora tuanse kok dibarno. Lho iku atangke. Lho cara aku sing dowo mata usir. Lha iku gak ana riwayat pangeran Ya Abul Qasim wong-wong iku cita-citane swarga iku mangan-makan. Mulane ora wor kuwe iku do ning pintu ning pawon-pawon napa. Swarga. Tapi cara kula nggih mun sae dah bagus. Cuma cek ra sopane maksudnya mlebu. Mane lewat ngaji niki kula suwun nek ijek sadar eling pokoke mlebu pertama niku Gusti kula madosi jenengan badhe nikmati swarga. Tapi nek wis ora kuat ya wis wes susunudone be pangeran nek iki wis ngempet rawa ya wis wedi bojo macam-macam sing donya wis ngempet melarat ya macam-macam wis paham ya terus mlebu swarga ya kelas-kelasan iki cuma nggih wae kula pesen wong nak kancanan wali misale kira menangi Imam Ghazali Abdul Qasim Al-Jilani menangi karyane ora iso ya takok ulama kula gadah naskah wali itu banyak. Di antara kitab Tabaqatul Auliya karangan Imam Sa'roni. Imam Sa'roni itu muridnya Imam Zakaria Al-Ansari. Makanya banyak Kiai Jawa jenenge napa? Sa'roni karena dulu ada wali kutub namanya siapa? Sa'roni. Saya punya naskah beliau itu banyak sekali, tidak sekedar banyak sekali. Namanya Tabaqatul Auliya. Jadi klasmennya para wali dan itu enggak ada nama Anda di situ itu. Itu ada. Jadi wali ono klasmennya kan. Wali sangka ulama misalnya Imam Syafi'i, Imam ini wali dari kelas kutub ini wali abdal ini. Saya tidak tahu kenapa nama Anda ada, tapi saya yakin beliau bikin itu tidak karena sentimen. Jadi yang tidak masuk memang ya tidak masuk, memang yang tidak masuk. Nah, teman-teman, caranya rapi ya Gus, mereka itu orang-orang khusus yang punya kriteria, ya karena mereka punya aturannya sendiri. Tapi yang saya itu saya tidak peduli dengan keramat-keramat wali itu tidak peduli. Dan tidak peduli itu tidak penting untuk cara kita benar Nabi Muhammad. Yang penting adalah cara berpikir mereka, akal mereka, cara mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang saya kira. Itu tadi misalnya Abdul Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid, itu tiap mangan ngendikan ngeten, Gusti kula seneng jenengan niku wajar. Wong jenengan sing ngekeki mangan kula.
Jenengan sing ngekeki tempat kula, ngekeki nikmat kula. Dadi kula seneng jenengan iku wajar. Sing boten wajar jenengan kok seneng kula, padahal jenengan enggak butuh. Loh Allah itu enggak butuh kita, tapi Allah mencintai kita. Loh coba Allah ngasih kita makan tuh alasannya apa? Wong Allah enggak butuh kita. Loh kayak ngekeki mangan buruh butuh pekerjaannya, ngekeki mangan bojo ke butuh ngeloni. Wong ora butuh kok ngekeki. Coba barokah saya baca itu, cinta saya sama Allah itu menaik mungkin 1000 derajat. Karena saya kagum sama Allah, wong enggak butuh kok ngasih. Coba Anda pergi ke Jakarta, kenal orang yang enggak butuh kamu, dikasih 1 juta, aneh kan? Enggak butuh sama sekali sama kita. Ngasih. Allah itu enggak butuh sama sekali sama kita, tapi ngasih. Dan pikiran itu kita temukan dari naskahnya para ya aneh to, ora butuh kok. Lah nek kowe muni seneng pangeran, terus mbok anggap itu ibadah tertinggi, ya seneng pangeran ibadah tertinggi, tapi ono wajar, pancen ke butuh ora. Kayak kowe seneng wong ayu kan wajar pancen ayu. Lah wong ayu seneng ruwe. Semper mesti kan aneh. Lah Allah itu zat sing paling bener, paling hak, paling waras, paling bener, paling kabeh, ora butuh kowe ngekeki, ora ono liya kecuali saking rahmane Allah Subhanahu. Coba kita baca ya Rahman ya Rahim tiap hari, tapi tidak bisa kita mencintai Allah secintanya Zakaria Al-Ansori, Abu Yazid Al-Bustami, karena mereka punya hujjah, punya apa? Ya di antara hujjah ini wong jenengan ra butuh kok nyuka. Lah kowe tak korup nang nganggo caram dhewe. Mocone banter-banteran aki-akian. Nah, kabar iku mangan akeh. Ngono kok. Dadi ilmu. Jadi itu harus ulama sing ilmu iki. Ya, tapi wong di kekurangan sing ulama ra iso wiridan. Nah, akhire dikritik. Nyatane ra kuat wiridan. Suwe jare sing ulama, kowe wiridan kowe seneng pangeran ngono-ngono wae. Lah iku suweden wis. Ora usah melo-melo. Wong sing ikhlas nek dikritik wis meneng ae, kok cocokan sing mlebu swarga ndi. Mboten mau tantang ora penting. Adu argumentasi tentunya mboten apa. Bon nggih, eleng-eleng itu salah teman, salah pemikiran itu bahaya. Mergo tiyang teng neraka jeng ben gedune napa? Ya letani, ya wailata letani lam attakhid fulanan khalila. Laqad adzallani 'ani dzikri ba'da ijjan. Wa kana lan ana sapa setan insani mari manusa il kafir itu sing kafir khudulan iku seneng nginakno, maksudnya seneng menyengsarakan. Bi ayat rukahu, gambare arep ninggal sapa setan ku ing wong dolim, tapi sakwise ditinggal wae tabarru alan dada ya utawa napa lebaran sapa setan ing sanging wong dolim ndal balak nalikane siksa. Wa qala rasul ya rabbi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi imdada kalimatihi.